Kesah kayu, yo ayo, kesah kesah kayu. Umpama sapine iki didol kabeh ngono jane piye to Mbah? Kula niku jane mesakne nek ningali jenengan tiap hari kudu ngarit, makani sapi, urung ko nimpal ngresiki teletonge sapi. Kula niku mesakne jane jenengan niku dadi wong umpama pateng ngono jan kepatengan lho Mbah. Lah ya wong usaha lho no. Arpe piye, sebagai seorang petani aku kan ya, usahaku selain dari Joko Tirto kanggo nyambung urip utawa kanggo golek tambahan penghasilan iki ya. Ngingu sapi sing notabene utawa kategori iki kan lek wong Jawa ngarani iki raja kaya. Duduk perkara aku ora mensyukuri teko hasilku sebagai Joko Tirto. Tapi kan kebutuhane wong urip iki ora mung mangan tok. Bayaranku sebagai Joko Tirto ya cukup dinggo mangan. Tapi kan ana kebutuhan liya, contone tuku klambi, pengin kaya kancane duwe klambi anyar, pengin kaya kancane duwe sarung anyar, pengin kaya kancane tuku sepeda ben padha uga kaya kancane. Durung mengko enek tangga kiri kanan dulur sing padha duwe ewoh. Enek hajatan ya sik becek ya sik buwuh kan ya butuh anggaran sing lebih. Jane nggih Mbak, cuman maksud kula niku biasane nek pun seusian jenengan niki sudah waktunya menikmati masa tua, menikmati sisa-sisa umur untuk ya semakin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa. Lan jenengan bendino sik diakali sapi, ya sik kon ngeritne, sik kon golekne pakan, sik kon ngresiki teleke sapi kan ngoten niku. Ya balik maneh jawabanku no. Jenenge wong usaha. Wong usaha iki ora ana sing gampang. Kabeh kudu dilakoni lan diawali teko soro, teko susah, teko angel. Teko soro, susah lan angel kuwi engko ning tembe mburi utawa di hari kemudian bakal nemoni kepenak. Ya ora rugi to Mbak, sampean iki kadang-kadang tak delok urung sarapan malah sapi ini sing wis dikei sarapan. Kuwi kan jenenge sampean diakali karo sapi. Kuwi lek miturut pandanganmu, sapi iki kan ora kaya menungso le. Ora iso ngomong, isone meng bengak-bengok makmok-makmok makmek-makmok ngono tok. Lek wayahe bengok ya wis dipakani. Ning makane kan ya ora setiap jam ora. Sedina dipakan ping telu isu awan sore utawa engko lek pancen stok utawa persediaan sukete ki akeh ya. Jam-jam 9 jam 10 bengi ke dinyai mangan. Dadi cara turu ngono sapi wetenge ora keluwen. Lah nggih. Niku lak jenengan berarti diakali sapi. Jenengan kiambak mawon makan kadang mboten teratur, kadang sampai lali saking nguwoyone sing ngarit sing iki sing iki. Kuwi lak jaremu. Lah nggih, kan penak dilempit didol ngono ae kan wis penak to Mbah. Wis jenengan nyekel duit, mari ngono arepe tuku klambi. Tuku klambi kan yo nggae duit to Mbah. Iya. Lah tuku sarung gak yo nggae duit to? Lah iya. Arepe becek, arepe buwuh, tangga teparo duwe ewuh kan yo nggae duit. Iya. Mosok arep nggih sapi? Iya jane. Lah nggih, tapi kan ora usah tapi Mbah, iki wis ora nek tapi. Kula niku mesakne jenengan niku pun sepuh, tenagane wis berkurang. Megahe sing ngoyo, engko urung nek bengi awake kejulinu-linu. No, iki lho no. Gegerku keju pijetono, iki lho no sikilku anu idek-ideken ngono kae malan. Kan ngerepoti to Mbah? Ngerepoti ya? Nggih, ngerepoti. Sejene ngono ya ngerepoti kula, dadak bengi wayahe ngantuk-ngantuk kula ken mijeti kon ngideng-ngideng jenengan nggih repot. Wayahe sore istirahat mari adus ya maca-maca koran po, ngrungok-ngrungokne radio po, ndelok TV po, ndelok YouTube po, ndelok apa ngono kan malah penak. Ora jenengan sore sik inclak-inclik ning kandang e ngalor ngidul ngusungi suket ngekei pakan sapi. Lah terus nek ora dikei pakan lah ya mati sapine. Lah nggih paham, paham Mbah, kula paham. Sapi nek ora dikei pakan mati, mangkane jenengan dol mawon dijual
uangnya dibuat kebutuhan, jenengan pun boten repot. Dijual? Dapat uang. Dapat uang? Dapat. Terus? Ya lek jenengan butuh arepe tuku klambi. Pakai uang ya? Pakai uangnya sapi ini tadi ya? Nggih, kan padha ae. Iya iya iya. Arepe tuku sarung? Yo, tunggae duwite sapi sing didol ki mau. Enteng ya? Enteng, Mbah. Ora usah soro-soro ngono lho. Kula niki tenan, Mbah. Nek ora karena kula niku tresno kalian jenengan, ora kira tak kei masukan sing apik kaya ngene iki. Kula niku mesakne tenan kalian jenengan, Mbah. Tenagane wis ringkih, wis ora kuat kok malah sing ngoyo ae. Awakmu mergo mesake aku, sapine didol wae. Nggih, karena itu saya mesakkan jenengan, sapinya dijual biar tidak repot. Lah terus pripun? Aku wis ngopeni sapi mulai nom lah ya rugi pengalamanku. Pengalaman ngopeni sapi yang sudah berpuluh-puluh tahun iki lah ya hampa muspro, tidak berguna nek aku gak ngingu sapi. Wah, apalagi Mbah. Yeah. Apalagi jenengan sudah berpuluh-puluh tahun. Wis waktune pensiun, kesel jane ya kesel. Lah nggih kok ngoten kok isih ngengkel ngingu sapi. Lah lek ora ngingu sapi engko kebutuhan liyane piye? Lho kan jenengan pun gadah duit hasil dari jual sapi. Iya. Lah nggih, lek entek piye? Lho, kok entek pripun? Nggih dihemat-hemat to, Mbah. Dihemat ya. Nggih dihemat. Utawa jenengan kan sampun sepuh, ibarate napa uang niku ngrasakne urip kan ya wis ora suwi. Aduh, lambemu ngomong sak penake. Maksud kula niku, di masa-masa tua ini nikmatilah. Misale jenengan pengin menikmati, oh tak tukokke sepeda motor wae, tak tukokke mobil, tak tukokke omah sing apik. Ngono kan sapine didol kan penak, Mbah. Omahe sampean apik dibangun, tuku sepeda motor utawa ditukokke mobil. Tukokke mobil ya? Nggih, tukokke mobil. Omah didandani. Ben apik. Nggih, ben apik omahe. Kan sakniki mosok jenengan boten izin. Sesepuh desa Sendang Kapit Pancuran omahe reot. Ayo coba. Iya iya. Dangke kan butuh jenengan niku rumah yang lebih bagus. Mosok pejabat desa Sendang Kapit Pancuran kok omahe reot. Kan wong kan yo mesakne to, Mbah. Berarti didol dinggo bangun omah. Bangun omah, tukokke motor. Tukokke motor. Lah aku ora iso nyetir iki. Lho, apa gunanya? Nih. Putumu iki siap untuk belajar mengemudi demi untuk menghantarkan Mbah Karjo mau bepergian kemana. Loh, kurang penak pripun kula dadi putu? Berarti nek didol awakmu, misale aku engko tuku mobil, awakmu sing belajar nyetir. Nggih, kula siap kursus mengemudi belajar nyetir untuk melayani Mbah Karjo tercinta. Yeah. Lah terus kursus mengemudi iki bayar? Bayar, Mbah. Larang? Mboten larang. Piye to kowe iki kok iso mboten larang? Maksude piye? Maksude mboten larang. Mboten larang. Murah. Murah. Wis to penak-penak. Didol kabeh oleh duit piro iki? Lah kantun ngitung. Sak niki rego sapi pinten? Sik tak itunge sapine jenengan. Sapine kabeh nek 18. Lho, mangkane jenengan niku, Mbah. Niki lho lek jenengan dol kabeh duwite akeh wis to. 18 sing babon-babon 18, anake 3. Sing lanang kuwi 2. 18 tambah 3 kan 21 tambah 2 berarti kan sekitar 23. Lah apa maneh? Sapi kok sampai 23 iki lho bekas sombong sampean iki. Lah ya tak ingu terus tak pakani ya manak. 23 sapi kuwi nek dadi duit akeh lho, Mbah. Saiki rego sapi piro? Ya wis umpamane dikek murah-murahan, dikek gampang-gampangan, sapi sing wis gede-gede iki babon-babon regane wis digawe ae 20 jutaan. Diratake 20 juta. Lanange ka iso 20 juta mergo gawe-gawe. Sing cilik-cilik kuwi anggap kuwi telu iki digawe ae rego 7 juta. Wayuh, lah kuwi lek dilumpukne duwite, Mbah. Saiki sing babon-babon induk-indukannya itu ada 18. Nek regone 20 jutaan ping 18 berarti duite 320 juta, Mbah. 320 juta. Nggih, terus mari ngono sing lanang-lanang kuwi nek 20 jutaan mergo gedhi-gedhi kuwi loro tok 50 juta. 320 juta ditambah 50 juta iki 410 juta lho, Mbah. Piye, akeh ya? Akeh iki, Mbah. Urung anak-anak iki mau telu. Regone rata-rata umpamane mau pira kira-kira?
7 juta. 7 jutaan ki kabeh. Sitok. Lho, apa maneh sitok? 3 berarti 21. Ja. Berarti 410 juta ditambah 21 juta berarti 431 juta mbah. Wah, meh setengah miliar mbah. Kuwi 431 juta. Dinggo bangun omah. Piro? Ya wis kira-kira nggih bangun omah iki dinggo ngrehab omahe sampean kuwi aja sing gede-gede nemen mbah. Rasah ditingkat wis dianggarne cukup ra cukup misale 150 juta. 150 juta. Nggih. Isih enek sisa duit? Ya 431 juta dikurangi 150 juta. Berarti isi 281 juta. Rasa khawatir mbak, si akeh ya. Akeh. Terus ke tuku mobil? Nah, ke tuku mobil engko tukok ke yowes rasa sing api-api mbak. Engko tukok ke rego-rego sing 200 jutaan lho mbak. Ke tuku mobil? 200 juta. Sisa? 81 juta kan mau sisa terakhirnya 281 juta. Nek dibelikan mobil 200 juta berarti masih ada sisa 81 juta. Siapa ya? Tasik. Lah tuku mobil tapi kue ora kursus nyetir. Loh lah nggih mangkane sembari mobil nunggu mobil datang saya kursus dulu. Pira? Ya umpamane kursus mobil iku 1 juta lah mbah. Duitnya si enek. Loh masih ada kan sisa 81 juta buat kursus nyetir mobil 1 juta berarti masih ada sisa 80 juta mbah. Ya. Gajine sampeane ra kira 80 juta. Lah terus sing 80 juta? Nah, sing 80 juta mbah, kan nanti saya setelah kursus mengemudi atau kursus nyetir mobil kan saya sudah bisa nyetir mobil kemana-mana. Nah, kita plesir rekreasi tiap hari. Oh, rekreasi tiap hari. Neng dina? Loh, sak jaluke jenengan wong duit akeh 80 juta kok. Berarti keliling-keliling ya, no? Keliling-keliling. Apa yen tenek wong loro no? Ora mubadir tanggo duit 80 juta kok mek dolan wong loro. Lah, maka dari itu nanti saya ajak Rantinem untuk ikut plesir keliling-keliling tamasa kali jenengan. Ngono ya? Nggih, biar kelihatan rukun antara saya sebagai cucu jenengan, jenengan sebagai mbah saya dan Rantinem sebagai calon cucu jenengan atau sebagai calon istri saya. Oh iya ya, tadi penak ya dolan. Duduk akeh. Nggih, leres Mbahku Karjo. Dolan duit akeh apa sing ape dipikir? Timbangane jenengan ngarit, diakali sapi kan lebih baik didol, ngoten lho Mbah. Penak penak. Kuwi ya masak bendina dolan no. Lho, kudu Mbah. Duit akeh nggih apa kok lek randang tinggi dolan kok duite panggah utuh mubadir seneng ya Naya. Wah seneng mbah piye to omah anyar mobil anyar bendino dolan sopo sing rameri sopo sing ra kepengin ayo duit akeh apa mana aku duda orang di bojo orang mikiri bojo orang mikir ngasih belanja istri lah apalagi itu mbah jenengan itu kan ibarat orang itu hidup angka satu hidup sebatang kara. Aduh, sebatang kara lambemu kok dadak. Maksud kula niku hidup sendirian daripada uang banyak, harta banyak gaya apa yo nggih seneng-seneng ngono lho, Mbah. Nek golek sampean gak seneng, pikiran kacau, stres, sampean kena stroke piye jale? Kan bahaya. Iya ya. Kudu seneng ya, Naya. Kudu seneng. Mangkane kuwi. Wis to, pokoke sapine didol kabeh, engko mari ngono nggih bangun omah, nggih tuku mobil, terus mari kita jalan-jalan, dolan-dolan tamasa tiap hari. Aduh, kowe iki orang ngekei solusi sing apik kok malah ngajak adol-adol, ngajak entek-entekan. Kowe iki piye iki lek ku nata mulai enom sampai saiki tak pertahankan ngopeni raja kaya hewan ternak ben butuhe ben cukup kok malah mbok jak arepe foya-foya. Kowe iki iya mbah arepe ngajak melarat kok iki iso kowe iki seneng-seneng. Iya laro-laro mbah, laro-laro. Ayo ngomong. Kok iso mek arepe ngakali gawe. Ayo. Ayo mlayu iki. Mlayu iki kowe. Wong tuwek kok arep diapusi. Kesakayan yo ayo.